bocah kang iso diomong bejo sanget. Duweni keluarga sing utuh, luwih-luwih orang tuane kacukupan. Awit cilik, kabeh kepinginane ora tau kabantah. Dadine pas Andin gedhe, dadi bocah sing bandel gene nglawan. Sawijining dina, Bu, ibu ki ndi to? Apa ki esuk-esuk kok rame ae? Sangu ku ndi? Nyo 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 nyo. Kok sakmene se? Kurang iki. Iki ku wis akeh, Tan. Apa to tak rumah rame wong loro iki. Iki lho Pak, duitku kurang. Nyo. Awakmu iku Pak kulino manjakno Intan. Yo ben ngomong ae. Lho sik. Loh, apa iki? Halo Mbak Sal. Halo Bu, nggih. Enten apa? Engko Intan kongkon bayar wifi yo. Oh, nggih. Artane ten pundi? Duwike ana ndek ndukur meja. Nggih Bu, nggih. Ya wis, nek ngono. Nggih. Nggih, matur suwun. Ki artane lho ki Ibu kayak bayar wifi. Nduk, wifi-ne mbok bayar ta dorong? Dorong. Allah, iku jagane kaya bayar wifi kok tambah ditegak tuku panganan. Yo ben to lah. Ngono ae kok ngamuk. Ora apa to iki rame-rame ae. Deloken anakmu iki, Pak. Jagane dhuwit gawe wifi malah gawe tuku panganan. Gedang iki lho. Kita nduk. Iya lah Pak. Duit iso digoleki kok ngono ae ngamuk. Oh, ngono saiki awakmu tan wani ambek wong tuwa. Deloken anakmu iki, Pak. Jagane dhuwit gawe wifi malah gawe tuku panganan. Gedang iki lho. Ya apa iki ya Mbak Inang tambah kok ngene. Wis ana sing dipikir tiwas resiko. Dituturi ae nek ngono. Mbak, pen ambek wong tua iku aja kaya ngono. Dosa. Tak kandhani, Bapak Ibu mulai sore, golek duit pegel. Nggih, Mbak. Pen iki asine lapo bersyukur ae pen iku. Apa to? Ngono ae kok ngamuk. Ya Pak Hindra, tawasno anakku tuh tambah wani ambek wong tuwa e. Lah nggih sabar mawon, Pak. Namine nggih larin dong. Nggih ngono iku sikape, Pak. Ya tapi piye iki diomongi ngeyel ae. Sabar mawon, Pak. Mangkane ta lah, Pak, aja manjakno anak ae. Ane to Bu, nek gak dituruti karepane tambah ngeyel ae bocah. Iku Pak, kakean manjakno anak, anakmu iku wis gedhe. Ya piye mesane aku nek gak diwekeki. Nek gak dikei nguring-nguring koyo ngono kuwi. Wis rada gelo titik ngono ae wis. Ya wes iya Bu. Duk, kae lo latai sabun wangi Mbak Sri. Sik to Pak, sik sibuk aku. Silu ae kok. Sik lah, sik sibuk iki ya. Kok iki nduk dikon Pak ngono ae sambat ae. Ya ben to, sik sibuk kok aku.
Oh iki dikongkon ngono tok ae wong ya dolinan HP. Biasanya ya ndelok TV ngono ae sambat. Ya wis saiki piye karepmu? Kan sik ono Mbak Sri sih. Yo ngono saiki wani karo bapak ibuke. Wis nang kono bubar-bubar. Apa mau sekolah apa PR lah? Oh, nggak semua PR, saya Inggris makanya banyak KS. Kalau nanti orang mau ketemu. Apa kok menengai? Ada masalah apa? Aku aslinya wakil masalah mbak keluarga aku. Masalah apa? Tak cerita lagi ini nggak apa-apa. Aku lo ngerasa durhaka banget sama orang tua aku. Ngomongku wis kasar. Terus duit wifi nggak tuku gedang. Dikongkon gak tahu gelem. Piye ya rek lah. Ya, adik dariku, awakmu kok boleh sekolah, ya langsung nang oma ngasih gak syukur sih. Ya kan rek? Iya. Ndi ngono tan, soalnya apa? Soalnya surga iku di telapak kaki wong tuwa. Oh, ya wes suwun ya rek, ya sarane. Ya engko aku mulai langsung njaluk sepura nang wong tuaku. Induk, wis sore, ayo mulai. Terus disusul bapakmu. Oh iya aku disusul bapakku tak mulai sih ya rek ya mulai sih rek. Jadi yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak nanti. Pak, digoleki intan ki lho. Napa, Bu? Napa, Nduk? Pak, Bu, kula nyuwun sepurane. Selama iki aku durhaka kali bapak kali ibu. Malah, Nduk, gak apa-apa wis, Nduk. Menimben nek ditur-turi bapak kali ibu iku nganu to. Nggih, Pak. Awakmu iki lapotan mulai-mulai kok njaluk sepuro. Bocah lagi njaluk sepuro kok mau ngono sih. Ya Landi nek njaluk sepuro iku mbok ya sing seditik ta ya apa kek. Wis to, Bu. Ya wis, Nduk. Bapak kali ibu wis nyepurake. Menemben aja dibaleni maneh. Wis kene salaman sik, Nduk.